iku ya para dijupuk apike wae. Maksudnya dijupuk apike wae. Aku siji wis siji. Mbah pedis perai suatu hubungan kan pasti ada ngono to. Tapi semoga happy ending ya para sampai anu Pak iki janjiku Jak. Janjiku ya. Kowe sampai Aji ya rabi tak kei motor. Super. Makan sih guys. Kita ajak makan. Kalau ada makanan mesti ada. Ben sekir waras. Ayo sekir waras. Ora sate kok sekir kancaku opo guys. Iki kancaku wis tak pilih wis kare aku. Wis tonton-ono ae. Dek tumbang karena disanjung lho. Kurung siap. Enggak apa-apa. Kurung siap sanjungan. Siap melejit yo. Oh, siap. Ade maju mah, ade maju. Siap. Ade maju. Berketok. Yo. Tuntute. Tunggu aku to. Saya naman. Berdoa ya Allah, berdoa. Ya, bikin enak. Pinter deh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ya berdoa cepet kan aku sesu. Ya ora, iki kan mau jane aku mau. Kan jane iki mau mangan. Aku mau mendarat mau mulih mangan. Teko omah dijak mangan bojoku. Baturi mangan. Ki mau anggitku pera mangan. Diraripun wis gak apa sithik-sithik lah. Terus ki mau cerita krono rene yo lesu. Plus seneng aku. Aku ki mau pas OTW rene ro musuh. Ya terus cerita-cerita ki mau lesu. Wis. Nah, Aku mangan sini emoh ya. Alah ora apa-apa krek mangan kok. lah yo ngono lho. Asline mau ndek semua guys. Emoh aku. Karena ndek kesel. Ngono kan, barang konten. Terus mangan tok Ji. Jak konten manganan guys. Oke, di mana ada Haji, di situ ada makanan. Bendang seger waras. Ya Pak Ji. Ya iki iso dadi combo nemu. Tombol su. Tombol su. Ayo, antar men ayo. Ayo mangan. Guys, sambel waki men. Cepet dingan. Iki guys ya sak seneng-seneng sambel, arene jelas. Pedes pol guys. Guys, yo. Ini dingi pas apa mangan manis ah lho, Pak Era kan roh lombok-lombok kan jajan. Wah, masuk ki karo meti lombok ki. Walah gayane. Oh apa dibelah apa? Mangan sambel. Iku ngrasakno sambel kene yo. Wis cegukan. Oh yo, Iku sambel kene ya. Deh. Lah ya lagi mangan sambel iki cegune Ji. Kok apa meti lombok liwane. Oh yo. Dia dihabisi. Iya. Fisiknya gak sesuai. Ojo percaya dengan Caca kene ini nol skill guys. Ya ora. Nol skill semuanya teman-teman. Jadi dirimu nonton konten nol skill ini adalah ya ngono lah. Semuanya punya ciri khas. Ya ora. Dari nol skillan kita ini loh. Kita bisa menciptakan sesuatu yang tidak ada di konten lainnya. Ayo ngono. Gebrakan tok. Lah yo gebrakan tok. Jangan pernah tanya skillnya kita masing-masing teman-teman. Skillnya itu strong. Makan deh. Ledakan. Soalnya ini wong seni, guys. Seni itu ledakan. Ora iso di waru-waru pengen opo. Tapi saya bar mangan ngene iki lho. Weteng iki wis krasa. Yo iki. Mangan kae yo panas ning weteng. Yo ora usah kaget. Tapi enak mo. Yo. Nek sambel pon. Kamu pedesen ki yo. Kuwi ora mbok entekno sambel. Kowe iki kudu wani kuwi wani. Tapi dia ekspres sini. Yo ora patek. Kamu nek mangan pedes iki ketoke tambah seger yo. Nanggo apa deh iki naki yo. Nolak sithik itu ora yo. Nambah nek. Kemarin aja sambel guys. Pedes tapi enak kudu terus. Ini guys ya. Lucu-lucune. Kantor Iya, iki pakai dian cucu. nganu, dian kulupan. Lupa. Saiki nek gak dimbangi cucu niki yo pedese ra ilang. Kan jadi ini loh guys. Kanonane ini. Kulupane ngene iki apa nih? Raine iki lho timone ngene iki malah marenan. Ora. Rotok ngilangi pedes. Iki nih cucu-cucu. Kontennya kok mangannya Mas. Oh, setiap hari kita konten, setiap hari kita makan. Dia berapa? Yo. Kok nek gak mangan, ora tau dikeki mangan aripon. Nah, aku lho kleru nek aku tidak diwong. Pedes banget. Kok nek mangan pedes kok gini iki berapa? Iki ya cilik berapa tuh? Berapa ta? Berapa yo peringatan aja. Weh.
Malah ora piye-piye blas. Ora tau. Ini tuh, sampai gatel. Iya. Kurang. Bener berarti pedes tenanan lek Tapi iki urung yo. Apa? Bacoan level 8 yo. Urung tahu. Wes tawane aku. Kenapa? Level 3 wis pedes kok. Lah kok DG mbek Jessica kae level piro? 3 wae. Level 3. Poli piro sih? 8. Kok tamat ora sih? Kok tamat ora kan? Tahu. Yang dulu kalau kan renang. Masa ora bolu kok? Kan bayangno aku putih sih. Kak level 8. Oh alah. Entekno tapi kowe. Gacoan kuwi iki mbok ulet iki yo, mie mbek lombok tok. Lombok tok. Yo ora. Aku ning alun-alun Ngawi yo, Pan. Mbek Suryo. Gak bajul. Oh iya bajul. Bajul iki wis ala lah. Ora karuan parake wis. Bajul jan pedes no. Gitu ya tapi Pedes guys. Yakin. Padahal ya aku di biyen ki anu lho. Nggih. Gak seneng iwak ngene iki lho. Tapi yo masakan yang kene iki Nggih, Pak. Bisa gurih ya? Iya. iki cara pedesen tapi mandek no. Saya iso cek nutul ya, kambeli. Segone ora. Kak. Tambah sego. Udah koyo ngono. ben ketok api ae. Berget apa? Semarena iki santai sambel guys. Nek gak nggih sambel kurangnya. Wong out. Sego ku kan sak wong separuh sak. Aku kurang berarti. Saya ucap. Wong separuh kok apa? Tahan apa? Oke ya. Sampe ya. Mana. Wes ya. Yuk kabeh. Wes. Oh ini. Besok tanong gawe mau guys. Mendarat bar mendarat. Mendarat demo kan ning dia desa dia mau. Desa dia wae. Hilang. Seren. Kapan kene mu? Kuwi balong ngapung jo. Ketawa mbek Pandul le. Iya. Nek paling kadang ngeter ndi, Dor? Balong. Balong. Yo pilang ya Jon. Pilang. Iya. Kok bengi mendarat. Gue paling bareng ngonten kayak tak orang dulu terus balik. Biasanya rame-rame nih jam 10 di darat. Ya bar maghrib gula. Maghrib. Oh nek bengi sego goreng. Gue goreng. Iya. Wih, gitu ya. Dan akhirnya sambal tahu. Betul ya? Sambal tahu. Kapan sego goreng? Ya enak sih sing sego goreng ya enak. Bayungnya apaan? Loh Pak Rara dian buntut ya? Enak. Ini pentolnya di video batang diano. Mbak Ama, Mbak Ratun. Iya. Wis, tapi kita koma ki dhek dodolan apa jenenge Mbak gawe naik. Pas ngeterno yo ora dodol. Dodol kole. Bar ngetro gawe ne. Larang. Bocah imbal loh. Kembali apa? Dodol nih, tek niku mek nganu dodol nih. Bagus lho. Nek iki daripada iki. Mending iki daripada mie setan. Mie iki wis panas, jek pedes. Iya. Yo. Iki sego. Nek menurutku mah pedes iki. Iya maksudnya iki wani ngeyel loh, Jak. Aku wani ngeyel iki jane. Iki Nek mie mari rata ndor. Nek kan pedes sama segone tok. awake dhewe selalu mangan iki kenapa? Karena cedak omah, guys. Kuliner yo iki. Korne enak. Ini iki ndak sendiri asine. Patin. Patin. Jendel ki Pak saka Kawan. saka gawan. Mak. Nah. Di budidayanan angel ya ta.
Bupati ini. Loloten. Nah, dek iki jari Jessica loro, atik metu kowe. Lah piye apa? Yo kan wis aku pengen lho. kan wis kudu dikrek ae. Iki diwane omah to. Cara menoki rek sing ngopeni ya, Pak. Tajak mangan ae. Kan rumahan bareng nggih. Mbok jak metu ya pokoke ngopeni. Iki tajak mangan lah. Lah kan kena angin dingin malah sakit. Iya, Mas sakit. Ning omah ae. Gawa nopo? Bawa lo yobo. Dia pengen Lele, dikone terpotong. ora aku sing ngakon lek, dia pengen terpotong. Oh, dek berarti request potong kowe. Ben apa tuh ndek jere. Lah aku nek potong dhewe kan gak talongnya akeh. Lah nek dia potong dhewe kira sing ngene-ngene lho. Joget-joget lho. Iya iya. Kok juga nyapa lho? Saiki potongnya kon ngeter pon yo. Lebene ya Allah. Aku ora tau cok ngono ki. Yo kowe kudu tahu sih yo. Aku ora tau tenan kok. Lah iki. Tahu. Ngene lho, Guys. Tahu arek Aku ki izin. Izin ki apa ya? Dek niki pertama kali pon yo. Dengan kata-katane iku lho. Jahat ora? Ya. Jahat ora? Aku ki isin iki kuwi kadang nek jaki ngono ki aku ki guyu niki bukan ngenyek. Guyu karena kata-katanya dia. Ya, kata-katanya dia itu nggak ada buktinya sama sekali. Jahat ora? Bener jahat banget. Bucin itu apa? Wah, itu bisa berubah. Alah, mana ada. Nek wis Itu di Enek sing menaklukkan. kowe nek kasihan dek urip ning omah dhewean. Siapa sih? Boyo kok ngulon. Oh iya. jadi nang main dhewean. Ah, Semua itu butuh waktu. Waktu Gak harus sak-saknya sabar sih yo, Bro. Semua itu butuh waktu yang tepat. Anjay. Ya tapi wong wedok mbok ngadani waktu iku ora percaya. Wong jaki ki urung diuber. Iya ta? ah iya. Urung diuber. Bener. Tapi harus nguber kan. Loh. Orang tuane kan maksudnya bapaknya kan jarang di rumah. Oke lah. Iya. Mesti jadi bakalan ada posisinya dia terdesak. Urung jak we, kita nono. Apa nih sering nganu lho. Untuk lihat buyune iki ndek ben iki wong iki sabar dan tabah. 5 tahun tak kowe ngalor gitu. Tangga iki sebenarnya wis apal gitu. Cuma kok buyune iki wong iki tegar kayak dadi marang wong iki. Anak wedok terutama yo berayu sabar-sabar. Jadi tangga iki cakep ketok iki kok ndi ora pira-pirapi. Apa soalnya bendino guys, bendino dijak lho, pedih iki kuwi. Lho, gula kowe lha apa bentino? Lah iya, Kowe bentino gak ya nemen no. Kok lha Bentino ya nemen. dolane rono terus. Ah, di tanggone wah. Oh, iya ta. Wah nemen. Ya lah, deh. Ya lah. Aku tak yo kan kerja. Kerja apa? Ngonten le lengennya. Wong kowe ndek tim rek kae. Iya. Ora nang wangi. Soale bareng ngene ono. Eder, mbok WA posisi ya. Yo kono kendilan. Mungkin pamane be aku pengen apa sih, Mo? Be aku kan pengen apa Lah mamane? kan rene kanca ndel kok Sopo? kene. Aku sore kene nyore ngono kae ndor yo ning lapter ngono kae. Lah kene takbiran. Engko ora dijak ngetan kok kae. Ya metu dhewe. Nek ngejake kan ora ketang anu kan nduk. Ojo sering-sering bicara. Oh, aku kira ngajak. Tetangga itu kadang ki tapi ora kok bocah. Tapi nek- Alah nek bocah wedok gelem bocah ya wis. Sing penting ki wong Tapi- lanange ngene apa? Nek wong perumahan tanggane kan cuek-cuek. Oh iya, oh, beruntung le kowe le. Iya. Beruntung kowe. Apa Untung, namanya Le. itu sih kan? Iya. Iki Kene tangga. Lah apa Ada nek? tangga kita iya le. Lah tanggone iki kanca-kancaku. Masa iya? Wah, Mas Sufat ya. Lah apa? Perumahan iki Kancaku ki roto. tak omongi, perumahan iki cuek. Sekali jengkel grebek lah. Kancaku ki Gak roto. grebek dol. Telepon RT. Oh iya. Aku jemput Jessica ngono. Sapa? Kancaku. Ora celuk gak ro jam. Ora ro iki. Wong sing pertigaan kowe yo, mbok sapa ae ngono. Wih dia anjay. Anak buam kabeh. Ya sok kapan men tak rono.
Anak bro kabeh. Ora lek kancaku. Tapi ra tau rono kowe. Gak tahu. Jaki Yo sok ngerti. ono lek kapan-kapan. Oh Jaki kau. Dia angger Wong dhewe adamo ndekne wis mau bales iku. Ngawur gak bales. Dia angger rono ki tengah wengi. Aku pas aku ini dia ya nek mulai ki aja koyo jam 9 jam 10 udah mulai. Apa? Wong jam 9 jam 10 lagi mangkat. Lagi mangkat kok. Malah lagi mangkat pun jadi wah. Gimana? Aku ngopi jam 10 sampai balik tak Dek. Kuwi apa? Kuwi ngeter berkat iki kae. Baru mulai. Tak tani setengah jam kayaknya nginep tadi aku. Daung kulo metu terus saya. Tapi gak lewat Gak kono. jablas. Lewat kulo samping treasure yo. Yo alasan rono yo. Aku Padahal lewat lewatnya mentul. kono. Kok ngene Jessica lewat. Nginep ae kowe. Wah, nginap ya apa dah. Kok tak tani sampai tengah 11 kok kene balik aku ngono. Preman Pak Jono wingi ngomong. Jarang nang omah sik Ya kok gawe ning nginep ning omah matur nuwun ya Le. Oh pamite nang mam. Dia ngerti aku nih papi PS. Pak Jono, lihat ini. Angger nama aku iki gawe ngono ku wis ngepap waki jas nang kamarku. Wah, layak kowe angger kan foto-foto iki mbok stok nih kok, Jak. tek pake wis jalu iki. Oh, iki paham aku. Kok Ilmu iki, Jak, ilmu. Ilmu iki. jahat ya. Artune caca aku tau semua. Ya trapopo sebenarnya iki padha gelem. Mereka mau. Nah, aku cek bene aku yo ngarani salah yo salah tapi piye menang. Kok ora tau entom ae. Yo beres. Kok tamu kowe ngono ora? Aku ndak tahu aku nomah terus no. Oh iya. Telepon yang di nomah. Sekali ada nanti mau. Nganu Semarang. Ora tahu. Ini kan menghilangkan jejak. Apa mau? Encok. Aku ini Samarang sering esok sore balik. Kabeh iki bakal berputar. Ya posisine awake dhewe iki bakal digantekno anake kene sebenarnya. Tenan, kowe iso ngomong ngene anak dijemput jam 09.00 gak menciring ora entek-entek iki. Yo, Cok. Bahas apa? Ora ora. So nek anakmu wedok, Ya. terus dijemput pacare jam 09.00 perasaanmu lho. Ya tak habisin. Tapi nek jam 10 lagi budal malah. Ora? Gak mulai. Ngawur lele gak lagi. Iso digantikan posisi anakmu lho. Wong lanang iki sing penting kan tanggung jawab. Ya ora. Yo, Lah, iya. pacare anakmu yo tanggung jawab. Iya, Pacare anakmu yo tanggung jawab. Ya belum tentu kok. Nek ngomongnya kayak aku tanggung jawab opo. Ya padha kok kowe aja. Kok kowe aku ora Lah ngono. kowe biyen karo sing biyen kae yo ngomong tanggung jawab. Cuk, jawabane. Sing apa? Sing apa? Ajat kan dindile. Sing wis-wis yo. Jirine Ayo le bener. Sing wis yo wis. sepenting lah ngene pon. Iya. Sepentinge tah lanang tanggung jawab. Lah kan tak balik iki kabeh bakalan kembali aja. Emang aku gak tanggung jawab. Besok anakmu dijemput bocah lanang jam 09.00 kowe menciring tak habisi. Lah cah lanang ku bakalane iki njawab koyo kowe, aku tanggung jawab, Pak. Apa mu? Iya. Yes, ora apa-apa, Cak. Aku sampean yo piye aku sampean yo. Pondokno. Wah. Ku di ipi-ipi anune. Apa nih anaknya? Anak. Wah, woi. Akeh le. Ya akeh emang. Akeh Ya pondok kowe iki. nek duane Bahaya. coba main culno. Coba percaya ning wong liya, enggak semua orang tuh bisa dipercaya. Camera nek le lanang. Apa? Mondok. Jarene mondok pamit ngepang kok perbatasan Malaysia. Apa itu yo? Iya, Bra. Aku teko mbek kowe teh. Hilang sih. Justru bro. Anak hilang Iya. sih. Aku jamane ndek ben yo, aku ngeprank apa? Prank sapi. Ya toh, bledak. Iya. Dia yang bledak kayak gini desa. Berarti terus Iya, dia Wih, bledak iki bledak prank. iku. Dia ngeprank, Prank prank apa jan? Mati. Eh, Dia ngepang kecelakaan jere. nek ngepranknya gak gemen-gemen. Ayo. Prank mati. Neng Facebook ditandai. Iya. Mbak nemen yo. Irno trader gar ki bar prank-prank ka lho. Lah Kan iya, nek prank ngono aku kuwi. gawe prank sapi, nginspirasi tonggo-tonggoku prank apa jan? Mati. Kak Mbak ditandai. Mbak ditandai. Ya. Terus video tangisan. Alah, Situ kemah ya. Ya wis chaos ya, ya berapa? Apa bayar? Yang lo ki anu kok tak wene mae. Lah ya tak pernah bungkus. Bungkus kayak sambelnya ngono ya. Rame nih di Soda. Aja lho ya. Wis tak tunggu anak kat kok
jalan cintamu seperti diriku ya berat dijupuk apike wae maksudnya dijupuk apike wae aku siji wis siji mbah pedis perai suatu hubungan kan pasti ada ngono to tapi semoga happy ending ya ora sampai anu Pak iki janjiku Jak janjiku ya kowe ambek Aji ya rabi tak kei motor wis motor-motoran Ira popek nek gua anak kene iki. Wis pokoknya awakmu rabi ya kabeh semuanya timku tapi perara rabine ora apa-apa. Tapi bakalan ada. Udah perer. Cuk, rabine motor iki. Rabi iki aku ngono deh. Pak emek kumpung di bengkel ya aku. Bingung ya. Aku bakal ngekei surprise teman-temanku yang membantu diriku bekerja ini. Ya ora wis. Bener tenan aku wis ngomong bojoku wis ngomong wong tuaku kabeh aku bakalan ngekei surprise untuk kalian. Ya ber surprise apa ya ditunggu saja apa motor-motoran mobil-mobilan apa bak-bakan apa wis pokoknya bakalan ada ya teman tunggu saja happy endingnya teman-temanku aku wis dungane besok kan aku dan juga menyusul semuanya yo bidang berkeluarga sampean wis ngono lah ayo ngono Lombok kabeh sampai tuwek yo. iyalah kan kita ya pengen naik Saci sudah pacar bro omongan apa situ kon dindi pacaran delok cemburu ya berat soalnya cemburu tinggal di Semarang ya, Semarang yo kuliah ya berat sih Aman santai. Lah nek Semarang kira-kira sih. Aku kok tahu ki uang kontak terus no. lah yo Kira jak iki. Aji ki kayak contoh kowe lho yo Iya, kan aku Masih dicontoh. pasti kan yo nginep kan belum men nginep dhewe kan Ji. Aku takok kowe jak. Iya. Oleh ora? Oleh apa? Oleh takok kowe ora, oleh ora. Lanjut konten sih. Ora. Materi sih. wes lah engko guys yo Bahaya, yes guys yo pokoknya didengar saja semoga yo persahabatan kita sampai anu guys dadi ngono wae muga rezeki bisa lancar dan bisa ngkei ya surprise ketika temanku apa gawe acara ataupun happy ending rapi itu kenapa semoga saja masih paling dunia yang ini dan bisa merasakan apa yang tak rasakno macam-macam ya ngono ya saya seperti dungane supportnya tetap aja lagi ditunggu konten kita selanjutnya teman-teman kita mau membuat wah 5 juta ini uang kita ya. Ya berarti 5 juta untuk berbagi teman-teman. Wes, hitung saja. Super.